ini lho maksudnya ke dikowak-kowaki aja dipalir ngene kan paliran ya. Paliran ini lho bandingnya iki dikai ngene dikai ngono iki isi kan kokayan rabuk didelok di kowaki ini tutorial di kowak rabuke dadi siji mlumpuk ning tengah-tengahan pik ta pisan ora lebar rabuke sedenge ya akeh cara pupuke to rabuke sak cukupe lah bal rek nanduri sing dhuwur kono wine ya iki oleh mek ning kene lagek sampai kebal langsung tandur kono tak duduhi cara tutorial nandur. Oke, ikuti terus dan simak terus videonya ya. Jangan lupa di like, komen, di subscribe channel Muda Tegil. Nah, lebok ning kebo ini, gomungkar ono tandur. Oke bro, jumpa lagi di channel Muda Tegil. Hari ini lo mangkai sing tak sepil nih sing anu tak tandur gini sing lem emek-emekan apa iki wingi kok ngesor mau tak tandur munggah dure iki mang diganti nggon gen saya gelis gedhi sok mben tinggal panen ini wingi sak mene-mene kuwi mau ya tandur ning warne bature. Terus carane nandur ya wis ngono kuwi dilebok-lebokne ning luangan. Penting ora dipalir isine sak titik isine rabuke. Oke bolo-bolo matur suwun ya sing wis komen ning channelku, sing wis partisipasi ning channelku matur suwun banget. Sekirane kurang penak dirungokne karo omongane karo segi pengeditane mohon dimaklumi karena masih pemula. Kipro tak lanjut nih anu nandur sing sisi yang kono kayak nimpok apa iki nimpok kambil tak tanduri cilik-cilik bolo iki sampeyan gen gelem gedhi tak kayak rabuk grintil atau kutu wedhus tai kepedhus sorry tai kita rekam dhewe mau pas yo ning alas dhewe ning kancane tripote ini syukur bolo salam yo kanggo petani pemula porang semangat tanine bolo aja sampai kendor. Info harga porang terkini silahkan hubungi enek nomere gunaku dhewe paling lek ora duduk nomere sapa iku bose porang sing ngesor-ngesor kuwi akeh video-videone tentang porang sampean goleki nomere telepon mesti enek sing butuhne bibit sing butuhne pentol buah porang enek insyaallah. Sawi bolo iki sik njukuk rabuk ning buri kene ora ke video kae iki lho rabuk teko arek engkek rabuk dijegur-jegurne ngono ya aku sokne okeh gendang gedhi isine sok mben wis sak pol-pole isine tak beki luangane lek dipalirne ngono iki lek ngebeki paliran kuwi bengep kakean rabuk ki lebar kaya bermanfaat tenagane kacek akeh bolo dikowaki ne lek mbok palir tenagane akeh rabuk entek ya akeh suwi garape yo penak ngene iki dikowaki cepet terus hasilnya sebenarnya apik iso gede-gede mlenuk-mlenuk. Nah iki lho bolo gambar HP barang tak ketok iki tak kowaki ngene iki carane sing wine rada gedhi tak jemblongi rada amba gen sedenge rabuk akeh ngene carane
Aku lek sampeane mbuh piye palir nih. kuwi wis model kuwi ngono-ngono kuwi, tapi alhamdulillah biyen-biyen yo isine gede-gede. Mas yo wingi cilik-cilik sak bidi-bidi dik mben. Nah, ini lho tutore ngrabuke. Aja eman ning ngrabuk grindel wedhus. Kohe kambinge rasah titik-titik sak beke luangan dah ngono iki. Carane. Simakan terus bola. Ya yang kilo-kilo kuwi tak jemblong nek lek wini rada gedhi niku tak tambahi jemblongane sing anu luwangane kowakane tak tambahi ombone jerune sampeyan kan iso gedhi isine yo nganggo tangan duduki biasa berani kotor itu sehat bolo. Ngono kuwi langsung ya diuruk ngono kuwi bolo. Nah, uruke tipis-tipis ngene, sok ben kenapi. Wayah ngrabuk jeboli suketne gampang. Nah, suntak sok sing akeh ra masalah. Soya akeh soya apik. Oke, tak uncal neri pula golekne winih neh. Golekne rabuk kok winih. Winih tak leng-leng niku kuwi. Nek tutoriale wong Jawa ya ngene lho, bolo. Carane nandur porang, cara menanam porang. Atau cara menanam coblok. Nah, iki tak kei resek iki aja salah paham bolo. Iki kan ruangane ombo, isine rabuk akeh, sok ben mekar gedhi. Sampeyan duwe resek-resek pokoke barang sing garing. Tok kei resek wis saya apik malan. Saya gedhi-gedhi. Maksudnya kena gerabuk tunggalan. Ini sok ben rabuke toko saitik nol insyaallah isine wis gedhi-gedhi bolo. Rasa akeh-akeh rabuke. Langsung pitek nae lho bolo. Nah, iki lho proses penguruke ngene iki. Carane nguruk tipis-tipis ae uruke. Iki ya kadang videonya tak cepet nih durasine kena aja nemen-nemen suwine mesakne penonton nih. Ya tok anu sampean simak sing bermanfaat karo sing ora kena sampean cukup sing iso bermanfaat kanggo sampean sing ora sah. Sing ora sah, sing ora bermanfaat ora sah dijiko. Aja selfie karo sikile lho bolo ya. Sikile bauluk ning tegalan. Oke bolo aja lali ya, di like, komen, di subscribe, di share-share yang konco-koncone ya oleh berbagai info atau informasi tentang perporangan. Silahkan simak video-videoku ini ya bolo. Ini lho maksudnya ke dikowak-kowaki aja dipalir ngene. Kan paliran. Ya. Paliran ini lho bandingnya. Iki dikai ngene.
kayak ngono iki isi kan kokayan rabuk didelok di kowaki ini tutorial di kowak rabuk dadi siji mlumpuk ning tengah-tengahan pik to pisan ora lebar rabuk sedenge ya akeh cara pupuke to rabuke sak cukupe lah